Yanti Ostari SE dan Saudara Arisno dipadu langsung oleh beliau petugas pada Tatika dari kantor urusan Ananda Arisno bin Bapak Wartoyo Wage. ya, kamu judipun suruh tinang sulan lawe wenang suruh bukan kanti oro suruh bedolu cidati siju pacol kangge seri pralapito manunggali kesekat terselan jati sirat mojo oto birbuti polaksono ingkang katindakan tansah nulat dateng para pepundhen kang pantes lamun to siludarsi saking Kajoromo kang kinaryo tepo lebunio nopo Kajoromo kami sudo kengaliyo kinaryo jejet Maringgosari kanthi linambaran woson basmalah nyuwun kanggare Gusti kang kaoso waktu hasil pakati parikedah paringaken dumateng kang garo kinasih datan wonten kang singitaken urutaken Gamos lenggah satoto pepak sinarujo mangayu bangsa yeti dadya seger sumyah sana dening sariyo bangkit handayani sentuh Selamat Mbak Diana Mas Ari Sakina kita beri kesempatan berfoto bersama